cah dadi ceritane di pagi hari ini. Iki ing bulan Riyaya dan pagi hari ini adalah ujung pertama kali neng ngomahku. Paling dhisik dhewe pertama kali cah iki. Biasane kudu ning omahku. Lah iki bapakku lagi nyalimi wong sing do teko, gek ido kon mlebu kabeh. Lah sing wis do mlebu iku kon karo menikmati hidangane. Apa wae sing ning kono kok kon mangan mbuh wedang, mbuh panganan, mbuh snack dan lain-lain. Kabeh disumanggake dikokon maem. Lah iki rumahe bapakku cah begitu. Lah iki jero isi jerone kaya ngene iki. Lah iki ning kene sungkem salah siji ngomong mewakili muda-mudi padukuhan Soka. Lah engko sing duwe omah kuwi bales genti, bales omongane kuwi. Lah iki sudah selesai di satu rumah. Kayak kita lanjut ke rumah-rumah berikutnya. Biasanya rumah ke rumah berikutnya itu biasanya memerlukan waktu dari jam 8 pagi sampai jam setengah 8 malam. Ngono kuwi cah. Lah rumahe ning nggon aku ngene iki model-modelane. Do rata-rata masih do limasan. Ngono kuwi cah men aku iki. Lah iki menuju rumah ke rumah. Lho kira iya to, limasan to kandhani kok ngono kuwi. Biasane ngene iki yo lho warna-warni ana sing ngeki pentol, ana sing ngeneki somai penyet, ana sing ngeneki apa jenenge iki? Apa kuwi? Ayo tebakan apa kuwi nggih. Iki pemuda-mudi padukuhan Soka cah akeh to. Nah, iki bar gawe TikTok sing dhisik dhewe mau gawe. Dan kita melanjutkan perjalanannya cah, dan kita alhamdulillah sampai di rumah berikutnya. Dan ini adalah di sini alhamdulillah kita mendapatkan THR. Semua muda-mudi padukuhan Soka mendapatkan THR. Singkat cerita iki wis rampung cah le ujung. Tekan wengi gek iki aku karo kanca-kanca iki ujung bareng-bareng cah nom mbuh lenang mbuh wedok awake dhewe muda-mudi padukuhan Soka kuwi ujung bareng-bareng neng kene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya saya ucapkan terima kasih matur nuwun kepada Pak Bae, Mas Mase. Harapan kula intine sing wis terjadi dalam setahun iki dirampungke teng mriki nggih. Jadi ora ana ukara nesu-nesunan nggih. Harapan kula mung niku tetep kompak, tetep rukun.